mripat menteleng kaya bandeng asta anggegem kaya bakal nekem jagat saisine manguwuh sesumbar kaya ambelah-belah mega nyigar langit Boyo sapa ingkang bisa ngasurake kridane yekti ing kono ingkang menang Anjatu Krama ingkang mbakyu nenggih Dewi Kuntul Wilanten ya Kuntul Sinanten Dupiwus ana tengara lamun ta sayembara perang nedya kawiwitan kawis tingal jumangkah gagah Parasata Kurawa minggah wonten madyaning Blabarwaja Kentheng Kawat genya samya prang arebut menang Yo, maju, leboni sayembara, Co. Wah, iki jagone. Wah, iya. Gagih. Iki gagak boko kowe ngiso ngasorake aku. Boyongen Mbakyuku Kuntul Wilanten. Wah. Pecah dadamu derajat opo? Wah, yan. Wah. Wah. Wait. Hoi. Sopo iki? Durwabadi. Cah cilik yo melu sayembara. Yo melu to, Mas. Jenengmu sapa, Mas? Podang Binorean. Sapa? Podang Binorean. Oh, sing gawe lagu Podang Kuning iki kowe to, Mas? Podang Kuning cengelmu kowe. Gage maju. Oh. Tak juotos pecah dua-duamu nusul buyutmu, Mas kowe.